Mbah Sopo, Mbah Karsiti kayak singe ginang agi lenggahan kayak nangkana janjane kudune kembul ngene mengene Mbah men gone anur-anur mandan semangat ikwe kaya malah kebeneran penjenengane Mas Ritam agi ngudal senine ayuh pada sing guyub pada sing rukun golong gumuling ing tekad dadi siji pada janengan pada selawatan alah lakon ora tutup ngapa sing penting pada ngudal senine nang kene kaya kowe iya ya Kang Cireng iya kowe ya ngebulan nang sabrang aku yang ngebulan nang aring kadipaten Mekah pada dene wong kemundhak ning kudune sing rasa rumangsa iyalah anak kuwulane ora ana ratune ya ora dadi anak ratune anggere ora ana kuwulane ya ora dadi mulane mongki nemong mongki nemong iki garep gawe lagu apa plo lah sing gampang-gampang bae lah wong ki musike musik terbang musik terbang musik terbang ke kabeh-kabeh tembang apa mesti bisa iku jojol tembang kricik-kricik ning di selawataken bisa apa ora ala pelas kating plok pelas kating temenan ala kricik-kricik di selawataken jajal bisa apa ora buka buka kan saron do ciluro jin rampung mabok kowe ayane guplo mabok lah kiye nyong bopong terbang karo nerbang cilik main banget ting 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 ano ting ngalo kuting ting ngalo kuting ting ngalo kuting ting ngalo kuting ting
aja sembrana kowe karo wong tua blok. Wis iya ya. Inyong ki anu kegawak kelu. Lah wis ya betul. Jan anu kegawak kelu temenan si nyenggelung ke jan awi banget ya. Ngesuk teka ceki ke sing nyembul nyenggelung temenan. Ya iya ya. Jangan main buat pas nyong karo ngerangkul ning orang ngerangkul sapa-sapa ki ngerangkul terbang alo umano salima salima la sayyidina Bob. Oh, Bob. Ala yo nyambut karo mabok angel. Malah gentenan nah. Wis ngendang karo sing nyarna iblik bae budeg muku pinge. Wong ngendang ora deleng irama. Nyarun ki mulane dadi wong ki aja cocokan mabuk-mabukan. Angger mabuk siji ngrusak kena utek. Loro lah nyong angger tau mabuk janduk-duk berapa adu karo bojone. Telung dina lawange dikancing aku ora oleh mlebu. Alah alah. Aku ming prekangkong prekungkung nang longan weng. Mati ngono. Pancen musik apa terbang dikelola sing bener. Kiye ora luput panjenenganipun Mas Ritam. Nganti bersih kukuh. Ayo kowe. Apa iya? Iya tek deng-dengi alang anggo gamelan sing kinclong bae kiye Mas. Aja nganggo terbang. Wuh. Dipilalahi ora toran ora taren wes mengsoma. Jan tujune Rama Kyai kaum duwe terbang terus del tuku terbang wis ngana bayaran ngesuk ora masalah sing penting ngana diuri-uri budaya Jawane mrigine selamat diiringi karo angguk utama golek sing golek ringkes wayang ringkes disingkat warkes. Oh kaya kowe iya nyatane wengi siki senajan pemutaran sing ping telu ukurane padha ndekem badha karipen siki ala biyuh jan sing nonton bek ya senajan nonton tak dongakaken sing padha slamet uripe ya Pak Tani ya ngesuk sing biasane kae Mbah Miarjo nandur kacang, nandur ngapa-ngapa, ngesuk sing panen. Sing panen mbok menawani nyong agi ngarit nang plataran, mbok menawane pas beduli inyong gawak andi. Ah, kuwi jenengane ya ora dadi. Inyong anane ming jaluk. Nandur aku ora, nandur apa-apa, aku anu ora duwe lemah. Blas. Ini nyatane anak putuku pada mangan pada warek. Aku sabisa-bisa bisa nyekolah nanganti tekan langit. Lah aku ya umuk lah jenengane. Ya sabisa-bisa nek. Aku di jebrel lahir aku ora digawani apa-apa blok. Lah ya pada karo aku. Ini nyatane aku siki ora ketang aku dekor nang bature batire. Wis pirang tahun begi bareng anak corona songolah sing nganti tekan 20 bet rong tahun mati jet seni. Alhamdulillah. Ayo gue. Jan mati keleng-keleng nyong wis ora bisa ngapa-ngapa anane ming bajut karo bajrut batire badang ngode macul. Inyong anu sepisan ora duwe pacul ping pindone inyong ora bisa macul bareng aku teh yang macul aku kudune nang tengah. Kepen angger maju nang tengah wajib ora nana abike ke durugi karo batir. Ah,
kowe jenengane ya pinter. Ya pinter. Menungsa di sekolah nanam men pinter. Men segala-galane bisa golet, nggo golet sandang pangan nggo nyukupi keluarga. Allahumma amin. Pol-pole tuli kaya kowe mbok lah. Ya garpa mlayu-mlayu mengendi nyatane sing baku kaya kowe. Mulane aku karo Rika pada dadi botoh, botoh nggo ngapak, pada gendut nggo ngapak. Ayo kowe, ayo siki sing pada guyub rukun manunggal dadi siji melebung kandang, kandange omber. Iya kandange isine warna-warna. Dudah mutiara sing wis kependem didudah. Ayo bareng-bareng sing ini nek krimping krimping sarane si jaran kepang. Si dadi ala sing penting gone buka kaya gue. Iya. Ibune inyong buka, ibune nampani kaya gue. Terus kaya kaki duglak gone gone nyarun seru banget kaya gue. Ya lina. Kiapa nu anu kurang umben-umben kowe? Iya, wis rene. Ye, wengi siki awak dhewe kaget dites, Bro. Ngetes apa ngono kok? Miyagane carane lungguh kudu sing bisa kaya jiweng ngeteplek. Ora ya, ini bajak. Ora-ora sih lagi lebe semuten. Ye, jiweng dicoto. Carane nerbang ya kudu sing bisa kaya jiwa yang ngeteplek. Ala coba dong kulit yang krenut kok. Carane jujur ya kaya aja kayu dagduk-dagduk karo di cegang. Seni adalah untuk percontohan orang-orang. Allah kuwi pinter tempo. Miyagane kuwi tau lomba nang kabupaten Kebumen kabeh dialami. Siji carane mlebu. Iki carane mlaku wis dipiji. Loro carane lungguh. Telu carane ndelah aken utawi nyeleh aken tutuk. Kowe minangka contoh kabeh masyarakat penonton, ki klebune penonton. Apa maning jaman siki wis dilebok kena ari pakai jenengan ana nyong ora bisa ngarani iku. Aku lagi mrunyuh kaya iki lagi ditonton wong Amerika Serikat. YouTube. Mulane gar ala becik ya kegawa karo miyaga anger miyagane jegang. Oh, boro-boro. Miyaga kok.
aja ya ditonton karo wong-wong liya-liya negara. Mulane sing ati-ati pada sing priatin. Aya niku. Nggih. Sing urung bisa ngetheprek kaya kiye, kaya kiye sing nang arep ki deleng. Tugal sing iki ta. Kiye sing nang arep mbok sawengi deng anggere anu ngadep debok Allah, ora ana masalah e ora bal. Ning anggere ngadep wong ayu kiye malah ora oli duit. Ning anggere ngadep debok esuk-esuk mesti ngesak duit. Allahumma